solalan slagane nang semake manis seme bebasane kaya pahit madu gonas kanes pacakane gawe sengsem rasa jroning temanten sekalian netepi tata cara kacar kucur asuk guna kaya. Asuk guna kaya menika mertandakake utawi pralambangi guna tampa kaya marang garwa utawi ingkang garwa. Menika mertandani nek wong wis omah-omah kuwi kudu wani tanggung jawab nyambut gawe. Dadi nyambut gawe. Dadi minangka tanggung jawab ngopeni keluarga. Nekapi sandang, pangan, buga kaya nek enek tata cara bubak kawak kae ana kacang kawak, deli kawak, jagung kawak. Utawa boga wastra miwah arta pangajabe muga temanten sekalian genya kepareng gebyur wonten samudraning bebrayan menika kacekapan sandang pangan pinaringan kasugihan lamun pinaringan sugih sageta ya dana weweh sedekah lan sedekah. Ngeten nggih Mas nganten nggih. Masuk kon Mami. Ibaku Monggo kalaju sungkem bekti dhateng Rama Ibu. Dene panjenengan Pak D Suradi kepareng ing mangking Klolos Duwung.
manis seme kaya pait madu lagu sengsem rakitan anyar lagune sapa ta iki lagune Bapak Wahono oh ya lho yo ngono kuwi wonge kabeh sing prasaja wonge apa iku kudu beres lah iya jujur ngono aja delik-delikan konangan warine dadi mala wonge jujur kaya MC-ne iki lho ora piye Bu kapus sih ya ibu dengan Pak D Suradi